nyekengkeng. Tapi ngeten lho nek tanggengku nyekengkeng niku kaku tapi ora ubah. Kelenger niku pingsan, kelenger tapi gak sadar cuma lemes ngeten. Nek nyekengkeng niku kaku tapi ora ubah. Lha ngeten. Tapi nek gedeger niku kejang-kejang. Ora sadar tapi karo ubah ngono cara nggeplong gedeger. Mriki klejet-klejet. Kejet-kejet. Oh kejet. Bahasane warna-warna banget jenengan. Kejet-kejet. Setan krungu Gusti Allah ngendikan, "Ya ibadi, menungso hambaku. Nek sampean kok gawe salah rino kelawan bengi, asale istighfar tenanan. Lek njaluk ngapura tenanan, maka tanpa tede ngaling-aling, dosa apa bae bakal tak ngapurani ngendikane Gusti." Setan krungono ki langsung kejet. Barang setane kejet-kejet, Bu, setan yang satu ngobrol karo setan liyane. Lainnya karo liyane dadi liyane. Iki nemu basa meneh. Basane Temanggung, basane mriki kejet-kejet niku ana basa liyane. Setan yang satu ngobrol kepada setan liyane. Setan yang ngomong ini, anu yu setan. Sing dudu setan rasa tersinggung toh. Anu yu setan ki, aku arep ngomong yo. Piye anu dik, ngene yu setan. Tak pikir-pikir, kita dadi setan kok yo serba salah yo. Loh, serba salah piye? Kita kan wingi wis maring samsat. Wis gawe sim. Surat izin menggoda menungso. Wis ditanda tangane karo satlantas sembarang. Loh kita wis duwe SIM, wis diizini nggoda menungso. Loh kok wingi Allah ngendika? Jare anggar menungso gawe salah, sang njaluk ngapura istighfare tenanan kok langsung di ngapurani dosa napa kemawon. Loh ya kita rugi lek dadi setan. Wong aku lek dadi setan nggone nggoda menungso ya modale akeh. Sira kanggo sikil-sikil kanggo sira meme gegradus keringet banting tulang setengah mati mung istighfar toko langsung di ngapurane nek ngene iki lah aku tak pensiun nek dadi setan. Jebule film ora mung preman pensiun. Jebule setan yo kepingin pensiun. Boten kepingin pensiun piye to Bu? Kalau wingi dereng dangu sekitar setengah tahun yang lalu teng Mertoyudan. Nah untuk dalam ini ngapunten saya cerita tidak untuk dicontoh tapi untuk itiba pelajaran. Teng Mertoyudan ada anak kandung tega membunuh keluarganya dengan cara diracun. Ayah, ibu, kakak perempuannya diracun teng adik kandungnya sendiri. Jare ini selama meracun keluarganya dia ngaku niku kena bisi aneh setan. Ya Allah, padahal aku durung pernah maca teng riwayat ada anak setan tega membunuh ibu setan kiraona. Loh, kok malah ono menungso yang sampai tega menghabisi nyawa keluarganya sendiri kan? Berarti kelakuannya lebih keji ketimbang setan toh Bu? Na'udzubillah min. Ora kepingin pensiun piye setane? Pusat niki menungsane lebih keji. Sampai kemarin wedal Garut gempa bumi Jawa Barat. Ternyata Garut niku tanahnya satu lempeng kerak bumi kali Cilacap nggih kula. Kula niki Cilacap. Cilacape dalam kecamatan Kroya. Lah Kroya niku pun caket kali Adipala Pantai Selatan. Dados senajan kula niki wong Pantai Selatan tenang, saya ini bukan keturunan Nyiroro Kidul. Kok ponakane iki piye kok? Nek ponakan niku mah sedulur kentel. Ora apa-apa lah nek aku ponakane Nyiroro Kidul sesuk tak cak jilbaban Nyiroro Kidul. Ben ijo-ijo ning kene jilbaban padha karo muslimat NU. Pantesan aku ning kene ditumpake karo jalar jaran kencono. Jadi niki tesi sedulure Nyiroro Kidul nih ya aku. Aku batin untung aku ora nganggo klambi ijo-ijo muslimat. Ternyata wedal gempa bumi ne Garut niku sampai kroso tenanan tenggen kula Cilacap karena satu jalur lempengan kerak bumi ne antuk e gempa bumi. Lah delalah kersane Gusti Allah waya sore pas gempa bumi ne
iki ana hajatan sunatan nanggap ebeg. Ebeg niku apa ya? Kesenian jaran kepang. Cara mriki napa nggih? What? Satilan. Sing numpak jaran kepang. Sing mendem nika. Cara mriki jatilan. Nek tanggen kula ebeg. Sinu pak jaran kepang terus jare kerus kerasukan setan ki mangan beling ngono iso mlaku ning dhuwur bambak api ngono kuwi terus kemudian iso mangan sak wernane barang-barang senjata tajam jare iso nglakoni ngono mergo kerasukan kan ono lagune ada satu permainan permainan unik sekali orang naik kuda kuda naik oh apa sih kalau ngaduk bareng delok sebelah kiri jebule lek ngaos ngajir ke lagi piknik tamasya malah ono paneng gue tinggu adus pengajiannya gue ngaji ning kandang wedhus ya Allah assalamualaikum jebule ning selempetan yono menungso barangan nanti ya saya itu lho Pak Lurah nih kok saking cintanya pengawasan sampai tengah ngandap kandang wedhus nih gue tanjakan ini ku ya gue ngaji nih ku penting petongsot nih ku matur-matur dalam makili saking rencang-rencang panitia selapanan Jumat Kliwon ngejapan nyon ageng pangapunten beliau-beliau semua sudah menyiapkan segala sesuatunya bu tapi apalah daya tangan memeluk gunung ternyata lek damel terop nih ku mau secelok obekan malah ini kisih tengah cembotan ditaruh bu namanya dipager ngono kuitok ya Allah kandang wedhuse ning kono saya itu dalamnya ke Pak Bonten ikhlasnya panjenengan mungkin-mungkin anda dosakan berkah mulia dunia akhirat amin allahumma in ah santum li angkusikum wong nandur saik mesti bakal panen ingkang saik dinten menika panjang sodata aruti yotro ibu bu bu sodako panjang kangge masjid Baitul Huda arupi arto makai Gusti Allah mangsulaken kali jenengan buatan mesti bentuknya arto tapi sakit bentuknya badane sehat sehatnya walafiat putra putri solih solihah keluarganya adem ayam tentrem duwe semangat lakoni sholat kagungan semangat lakoni ibadah keluarganya podo ahlul jannah podo keluargane usahane lancar karirnya bagus niku gantos saking jerang soda karuti arto maka digantos kanti langkung baro kalau huma sebab janjinipun Gusti Allah masalah ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kama salih habbatin ambatas sab'a sanabilah fi kulli sumbulatin mi'atu habbah tiang sodako niku digambarakan nandur wiji siji tukule pitu barang wis tukul pitu maka setiap cabang tangkainya 100 100 ping pitu sama dengan 700 tesih ditambah janji Allah wallahu yudha'ifu liman yasha Gusti Allah nambah jumlah pahala kagem wong-wong sing padha senang sodako amin Allahumma lanjut betul sampai jam kali sonten ibu nek kuat sampai 4 jam kuat bapak-bapak sanggup oh bapak sanggup ibu nek kuat aku ra melu-melu napsi-napsi mudah-mudahan sampai pun acara nasan betul manfaat masalah barokah lohumma malam punggan podong gawa kue supaya podo apem-apem apem-apem nanti podo maaf memaafkan bono salah borono salah sebab ternyata wong jaluk ngapura saya napa mboten saya tapi jebretan kitab Adzkarun Nawawi tanggene hadis kudsi Allah ngendikaaken ya ibadi innakum alladzina tukhtiuna bilaili wan nahar hambaku menungso nek sampean kok gawe salah rino kelawan bengi
asal istighfar tenanan, jaluk ngapurane tenanan, maka dosa apa bae bakal tak ngapurani ngendikane Gusti. Setan krungu ngono kuwi langsung kelabaan. What is a kelabaan? Kelabaan ki basa Indonesiane kejang-kejang. Kejang-kejang cara kene apa? What? Kejet. Kejet-kejet. Kejet napa kejet? Kejet. Ono sing mastani klejet-klejet. Ono sing mastani kejet-kejet. Nek cara Cilacap ngededer. Namanya kejang-kejang. Dalan apa? Nyengkong-kong. Nyengkong-kong. Niku basa asli Banyurit mriki, Banyurit, Banyusari. Banyurit. Banyusari basane nyekengkeng. Dalan-dalan. Oh, Banyurit Temanggung. Oh, lha kok malah dadi bingung aku. Maksudnya apa? Oh, jeneng lagi paring pirsa ting kula. Enem dhe ana to, jamaah malah marahi karo kyaine. Banyurit cari Temanggung, Banyusari Magelang mriki. Gege, makasih ya anu yo ngatemi. Banyusari bahasane